Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Mana banga al-qalba syai'un mislul uzlah. Mana banga ora mangfangati al-qalba ing ati kula jenengan sedaya dipun sebat sebagai murid. Apa syai'un sewiji-wiji mislu utawa mislu muzatin nek misla kelawan madani muslah. Mislu muzlatin kang madani muslah. Tidak ada sesuatu yang sangat berguna bagi hati atau jiwa kita sebagaimana bergunanya atau manfaatnya muslah. Muslah niki nggih sampean menyingkir ya. Muslah niku menghindar dari kerumunan, jaga jarak corona. Aila say'a an panguli qalbin min muzlatin ay khalwatin maskubatin bitafakkur. Tidak ada yang bermanfaat untuk bisa membersihkan hati dibanding khalwat nyepi tapi yang disertai dengan berpikir, dewekan tapi mikir, dudu dewekan ngalamun. Dewekan ngalamun mah mikirna utang ora rampung-rampung ya. Mana banga ora manfaati al-qalba ing ati qalbal murid tegese atine wong kang ngarepaken suluk utawa mlaku maring ridhone Allah Subhanahu wa taala. Fitadhiri ing dalem seakan min ghaflatihi saking laline qalbin maring Allah taala wa qurba lan keperek fi wa qurbi wal qurbi lan peperak ila hadrati maulahu maring pengayunane bendarane murid. Jadi tidak ada yang bisa bermanfaat untuk membersihkan kelalaian kita. Menungso niku yang penting sekali niku ampun ngantos ghaflah. Sebab adanya torekoh niki sakleresipun kangge nambeli ghaflah, kangge ngusir ghaflah. Ghaflah niku kula jenengan sedaya atine majeng tapi sing diemut menika sanes babagan akhirat. Nggih, atine majeng sing diemut sanes babagan akhirat. Baik panjenengan siwek ngaji utawa siwek dolan, apa maning lagi salat ning aneh di kita. Gerakan awaknya sedang sholat tapi hati nekemutan duit. Niki jenenge ghaflah. Maka di thariqah ini sebagai penekanan jangan sampai hati itu lali karo pangeran. Iku aja nanti. Kenapa? Ya, karena sangat berbahaya dan sangat berbahaya kula jenengan sedaya ghaflah ngindan najak. Nalikane copote ruh kok lali karo Gusti Allah niku kita kedah naudzubillah min dalik. Milo Toreko mengajari kita terus menerus asah dikisik. Ayat tizarinasi tegese apa seun sewiji-wiji mislang uzlatin halek kelawan madani muslah. Ayat tizalin tegese nyingkir ngani nasi saking menungso. Kenapa? Dengan muslah itu hati bisa bening, tidak ghaflah, ora kelalen karo Gusti Allah. Yadkhulu manjing opo kolbun biya kelan muslah manjing maidana fikrin ing medan tafakur ing lapangan berpikir ay fikrotin tegese pikiran sabihatin kang den serupaken bil midani kelan lapangan. Nalikane kita muslah mesti banyak berpikir. Nek akeh batire ngelamun sanes mikir. Maksud ingkang dipun maksud mikir teng mriki mikir kita diciptakan oleh Allah tugasnya ngopo niku tok janjane. Nggih. Mikir bukan mikir dunia, mikir sanes ya. Dengan menyendiri kita pasti bisa merenungi diri. Orang yang banyak merenungi diri itu biasanya
bisa khusyuk, bisa konsentrasi tatkala ia menyendiri. Ditaroduti qalbi krono molak malike abdi biha idal mukono fikro katarodutil khuyul kaya dene bulan to mider-midere atau bulan balene jaran fil medani ing dalam lapangan. Kenapa fal muridu mongko utai murid iku ida kana nalikane ana sapa murid ana iku mukholiton campur dinasi maring menungso. Istagula mongko sibuk apa nadruhu pandangane murid bil mahsusati kelan perkara kang ditingali. Wong kok gaul karo wong, kadang ana sing dideleng lambine. Ana sing dideleng pangkate. Ana sing dideleng dompete, ana sing dideleng dhuwure. Ana sing dideleng kuninge, untune. Macam-macam niki, Pak. Padahal setiap pandangan itu yuqassirul qalba. Setiap pandangan ini pasti memecahkan hati. Niku, nggih. Fala tafakkaru mongko ora bisa mikir. Apa qalbuhu atine murid illa fiha kejaba ing dalem mahsusat. Karena ati niku tempat nggih. Saya ulangi, ati niku tempat kula jenengan sedaya makrifat. Lah mahsusat pangindra niku sebagai media. Jadi media niki ya kaya corong niki. Yang ditangkap oleh media niki kira-kira napa nek sing ditangkap niku mediane hal-hal yang berkenaan dengan kebaikan, maka hati kita makrifat. Misal yang ditangkap niki wonten tiang nggih sregep ibadah. Niki maka atine masuk ke dalam hati, mapan teng hati ini dadi makrifat. Sing jenengane kawula ya pantese kerjane ngumawula. Nek ana kawula kok ora ngumawula berarti dudu kawula tapi bendor. Kuwi makrifat. Ya. Nek ruh tempate mahabbah. Mula nek ati niku tempate makrifat di dalam kitab Safina karanganipun siapa? Al-Bandani. Syekh Nawawi Al-Bandani panjenengan maos zikir niku ora oli ganjaran kejaba nalikane wong sing eling menika ngerti nggih ngerti maknane kang dipun dikiri. Iki termasuk maca manake ora oli ganjaran, maca napa berjanji ora oli ganjaran nek ora ngerti. Tetapi nalikane maca manakib lan maca solawatan niki didasari kalian mahabbah, niki hubungannya karo ruh. Tetap kegawa karo ruh. Nalikane ruh misah saka jasad, maka pahala-pahala mahabbah niku kegawa ruh maring alam barzah. Jadi cukup kalian mahabbah niki saged ditungkalian Allah sebagai ganjaran seneng. Kalau bingung ya Allah, niki dikire wong bodoh kepripun? Wong orang ngerti artine babar blas, nggih. Orang ngerti artinya babar blas. Ana wong arep mati ngucapaken alhamdulillah jere tangga-tanggane kayak ya sul khotimah. Pedan ora paham artine nggih mboten napa-napa. Walaya jalulat ora gisir-gisir sapa. Walaya jalulat ora gisir-gisir maknane selalu sapa murid nadiron. Ora gisir-gisir ku nadiron ningali illa li alami sahada kecukup maring ngalam kang keton nalikane kita ngumpul kali menungso. Fa idza tazalahu moko nalikane nguzlah uta mencil sapa murid hub ingnas in ngakasa moko kewalik apa alhalu tingkah wajalalan obah apa qalbuhu atine mengkono-mengkono murid wi alfi alamil ghaibi ing dalam ngalam gaib. Takala kita sendirian maka kita tidak tertulari keduniawian dan pikirannya niki rodo bening nggih mboten ketularan. Waqad ja'alan teman-teman toko fil khabari dalam khabar apa sing teko tapak karo sangatin berpikir utawi berpikir saja niku khairun lebih bagus min ngibadati sab'ina sanatan tenimbang ngibadah 70 apane sanatan taune. Dadi nek ngimami zikir kita menika antar kiai nggih qad hal tusadngina ampun alfi marotin tapi alfa marotin sebabipun maksudnya sabengina atau bundelan menika dadi tamyiz beda kali maksudipun 1 tekan 9 menika dadi mudhof ilaih.
Jadi kewasanipun menika alfa marotin. Nggih. Nggih, ampun satmina alfi ampun. Nek satmina alfi kan kudune buang nun, setiap musuh kan nek ora buang nun buang tanwin. Wakila lan ucapaken Umi Darda kate Umi Darda, ma ute apa iku kana ana koma. Ma ute apa iku kana ana koma ana iku afdala amali Abi Darda. Lebih utamane ngamale Abi Darda. Amal apa yang paling hebat bagi Abi Darda? Kolat ngendika sapa Umi Darda, pangandikane atafakkur. Ngamal sing paling hebat Abi Darda iku atafakkur, mikir-mikir. Wadhalika uti mengkono-mengkono Abdul amali tafakkur li annahu krana temen satune murid iku yasilu bisa tumeka sapa murid tumeka ila ma'rifati haqaiqil asya maring ngapruhi hakikate pira-pira perkara. Kita pikirkan sebetulnya kita dibuat oleh Allah itu untuk apa? Limadha khuliqta atau limadha khuliqtu? Allah menciptakan saya itu untuk apa? Nah, sampean saged mikir-mikir ngaten mangke sampean saged masuk dalam kategori man ngarofa nafsahu ngarofa rabbahu. Wa ila tadimillahi lan maring kagungan maring Gusti Allah, mergo mikir-mikir orang itu tahu keagungan Allah. Wa tadimi kulli malan kagungan saben-saben barang yardu kang rito. Yurdihi kang rito akan apa mahu ing Allah. Payah ngaluhum mongko agawe sapa murid ing ma. Wa tahkiri malan ngremehaken barang ngremahaken saben-saben barang yuskitu kang bentukaken apa mak ing Gusti Allah. Nalikane dia sudah menganggap remeh, maka fayastani buhu moko ngedoi sapa murid wi mongkono-mongkono mak wayat toli ngulan ningali sapa murid biklan tafakur ngalah kofaya afati nafsi ing atase pira-pira samare pancabayane nafsu wa makai dil ngaduwilan piro-piro rekadayane musuh rupane setan wa hururi dunya lan bujuke dunya mangke mau diterangkan lah wa tangarufulan bisa ngawruhi sapa murid bi iklan tafakur wujuhal khaili ing dalane piro-piro mereka daya atau berusaha ditabang uti ing dalam ngedongan hak saking maka bidi maka yidil ngaduwi khofaya afatil nafsi wa gururi dunya wa yaslamulan selamat sapa murid bi kelan mikir-mikir minal afati saking pira-pira kanca boyo anasi ati kang timbul atau kang muncul ngan mukhalatati alia saking mukhalat itu nyampuri ahline afat wabil muslatilan kelan muslah al-madkurati kang wis ditutur wau muslah dengan berpikir yahsulu hasil apa tamrinu nglatih ngalal kholwati ing atase persepen alat ya persepen wa kang utilati ku ahadu arkanit thoriq salah sijine pira-pira rukun al arba'ati kang papat binisbati kelanten bangsaken lil muridin kadhe wong kang ngambah dalan suluk sampai kepada Allah. Wa baqiya utai sekiranya mengkono papat satu harus muslah iku asuntu kaping pindhone meneng berkatalah yang berfaedah wajumulan kaping telune kencot jangan berharap untuk terus gedekna weteng wasahru ya lan melek bengi niki abahe kabeh wetenge gempes nggih terus melek bengi menenge sing angel iki dadi meneng muzlah wa bi hadil arba'ati lan kelan ikilah papat yasiru dadi apa al abdalu wali abdal dadiku abdalan dadi wali abdal tapi wa hada utus sekabehane ikilah tafakur muslah segala macam kulo sekabehane hada iku fi hakil muridi dalam hake wong kang ngarepaken suluk ila maring Gusti taala alladhi yasuluk alladhi kono murid yasluku kang ngambah sapa murid binafsi kelan awak dhewe murid ini bagi orang yang otodidak yang ingin mendekatkan usul kepada Allah yang otodidak tanpa guru. Fa ing kana mukulamun ana sapa murid ana iku tarbiyati syaihin ana ing ngisor-ngisore didikane guru yo bala buta mongko wajib apa min mukhalatati saking nyampuri guru wa mukhalatati ikhwani lan nyampuri pira-pira sedulur utawa kanca ikhwan murid guru
ala dia mengkono ikhwan yang ingin nahukan nulungi sapa ikhwan di mengkono guru ngalah suruh kita riki ngatas sing ngambat dalan ngalah suruh kita riki ngatas sing ngambat dalan sifat malik fa idza dapat mengkono nalikane ilang apa rawatu nafsihi kumprunge nafsune murid wasorolan dari sapa murid dari kumnal arifin saking marifat nalikane kita sudah bisa marifat ya wala tajuru mongko ora bahayane ing murid apa mukhalatatu nafsi nyampuri makhluk ajmangine sekabiane. Kenapa le ana ukuran saya mengkono murid iku hina izin nalikane sorong minal arifin iku layar ora ningali sapa murid ghairallah ing salane Gusti Allah taala. Apabila dia sudah marifat tidak bahaya turun kembali kepada manusia sebab apa yang ada itu dia sudah bisa tauhid. Walakan ngerti sapa sira anal fikrata temen mengkono mikir ya mikir iku al maksud kang dituju ya wa muzatalan muzai kuwasilatun hanya sebagai mediasi yang penting manusia itu mikir ketok janjane soal jenengan kula sedaya ninggalaken batir itu adalah hanya mediasi tapi nek ninggalaken batir kok malah sampai dadi ngalamun yo ora dadi wa mu'inatun nan nulungi ngalih yang atas fikroh summa bayanal umroh mongko nuli mertelaken ngencing pun saya ulangi bahwa tidak ada yang bisa membersihkan dari ghaflah mikiraken sesuatu selain Allah kecuali kita muzah tapi yang disertai dengan berpikir. Kita tahu bahwa yang dikendaki api tengriki dudu api segumpal dada yang ada di sebelah kiri. Tapi yang dikendaki dengan hati adalah sesuatu yang ada hubungannya dengan Allah. Ya, yang dengan hati itu kita tahu bahwa niku barang apik, niku barang elek, niku barang yang menuju surga, itu barang yang menuju neraka. Jadi hati niku dudu sing kaya dene jantung dudu. Sesuatu yang ada di situ. Itu yang disebut dengan hati, ya. Lah coro kita jenengan nek diiku ya ruh lah itu lah, tapi bukan ya hati. Ya hatinya ruh itu, bukan hatinya awak. Nah, apabila hati kita rusak, maka fasada kulu kan ala ya inna fil jasadi ala inna fil jasadi la mudghah. Idza soluhat kulu jasad wa idza fasadat kulu jasad. Nek api ini jenengan Allah elek yakin sangkeme menggap ya elek. Apa maning ngomong angobe wis elek. Ya. Wah ini tahu asin. Niku nandhaken atine jenengan niku panganan tok isine. Ya. Kalau hati kita baik, hati kita bercahaya, maka ucapannya pun mengeluarkan nurun min jalalillah, ya, nurul jalalah, nur min jalalillah. Cahaya dari keagungan Allah. Ucapannya nggih apik. Sinaosa mboten kalimat thayyibah alhamdulillah, tetap kalimat menika sae. Niki ngendikane Kanjeng Nabi dan itu bisa dibuktikan. Lah, Imam Ibnu Athaillah di sini menyebutkan, lah atine jenengan kula sedaya nek wis rusak, ya. Nek wis rusak, ya gue ora gelem zikir, ora gelem sholawat, ora gelem salat, ora gelem maca sholawat, hanya mementingkan sesaat tetapi lupa dengan akibat. Kadang-kadang kan kita hanya mementingkan sesaat tanpa berpikir panjang. Dia nalikane aku ya seneng dia ngemben nang akhirate kepriye kan jarang kan? Kita hanya memikirkan sesaat tapi lupa akibat. Niku diarani ati kula jenengan sedaya kudu diservis, madan menceng, ya. Ya niki. Lah, niki kudu diservis dan itu hati yang kebanyakan kita. Karenanya servis mau dipun ngendikaken kalian kalian Imam Ibnu Athaillah wau ya gue melalui berpikir. Lah berpikir supaya jernih semingkir kali tiang. Wis lah kira-kira tinen jenengan jujur mawon sering zikir apa sering kentir? Zikir. Sering puasa apa sering puasa apa sering ngebok? Dia sering ibadah apa sering belajar. Lah nek kepengin selamat harus diobati, yaitu obat yang paling mujarab muzlah, tapi muzlah ini yang harus disertai dengan berpikir.
Ya, harus dengan muzah yang positif. Sebab nek nalikane kita gelem mikir mesti make imbasnya kita gelem zikir, kita gelem sholawatan, kita gelem mikiraken kok sakwise mati kepripun, kita gelem golek sangune mati. Mula dipun sepataken la khairu fi muzlatin la tafakkara biha wala nuhudhu fi tafakkur wala nuhubhi fi tafakkuri la nuzlata fiha. Teng-tengaken bahwa tidak ada kebaikan nalikane kita nguzah kur domblong. Niku jenengane ukur buang sebel. Tapi hendaknya dan tidak ada kemajuan setiap berpikir tapi tidak muzah. Jadi nek sampean kepen memikir jernih kok anak batirek keganggu bae. Bukan orang andel, keganggu bae. Agi memikir teka, agi memikir gelewai, agi memikir macam-macam. Ya. Kenapa demikian disebutaken nangge niki? Karena dengan berpikir kita bisa ngerti hakikatnya sesuatu. Apa sih sebetulnya hakikat kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Di antara kita ana sing ngomong, "Yo, dewek digawe nang Gusti Allah ge kon poya-poya. Kon golek dunya segeleme dewek." Soalnya orang ngomong kagek bener orang ngomong lisane ning keton karo gelagat karo tindakane nih. Nek ana wong kit mulai bangun tidur sampai tidur lagi, dari mulai meleke mata sampai turu meremeh mata, dari mulai terbitnya matahari sampai terbitnya istri, mubeng-mubeng muyeng-muyeng kursing dipikir dunya niki nuduhaken bahwa jenengan niku kula wangsuli jenengan niku digawe ditakoni nang Gusti Allah kowe digawe nggo ngapa? Digawe derek kon nggo gawe golek dunya. Tapi nek golek dunya hasil yang nggo gawe akhirat niku ora termasuk. Ora masalah. Ya. Golek ngana-ngana wong nyong nek ketemu kiye kepen awe rokok kari ngabaya kena bae. Sing masalah iki kepen nglapaki darah hasilnya ngabeh iki sing masalah. Jadi nek awe rokok karo ngabeh iki awe rokok aja rokok darah. Rokok liyane kowe sing rokok darah dimodifik karo bahasane aan iki karo bahasane gue. Ya kenapa? Dan niki jadi ingkang kula maksud niki jangan sampai kita golek, kita kan tujuannya golek dunia nggo ibadah. Kalau kita golek dunia nggo gawe ibadah berarti kowe digawe nggo ngapa? Nggo gawe ibadah. Jangan sampai karena golek dunia kita ninggal ibadah. Malah bahaya kita nglakoni ibadah nggo gawe golek dunia. Wis bahaya kuwi. Ya. Menungso kudu golek dunia nggo ibadah, aja golek dunia ninggal ibadah, malah ngelakoni ibadah nggo gawe golek dunya. Niku jenengane atul kalimah Gusti Allah taala. Pur gara-gara dibetul ben hadis, nggo gawe belani warna-warna niku mboten kenging. Jadi kula jenengan sedaya tinggal jawab piyambak-piyambak nggih. Kira-kira kita menika dipun damel kangge napa? Kan pernah Ibrahim bin Adham niki seorang waliullah, dia dari golongan konglomerat. Dia action yang paling action yang paling trendy nek cara siki kan numpak motor trail apa jenenge kok? Trabas. Bukan sing ngono kae bangsane menganak-anak kae mundur-mundur kae. Iya, Trabas. Pak Mahfud ku mandan gue lu gaul lu takut debatil Parman. Jadi engko terakhir niki nggih. Dadi niki kula jenengan sedaya wau ingkang kula aturaken kon misa nalikane ora ndek guru. Nek kula jenengan asih ndek guru Abah Otim, jenengan asih ndek guru Abah Mahfud, ora usah dewekan. Engko malah mbok stres. Ikuti aja. Sebab apa? Kalau kita bergaul dengan orang tambah baik, teruskan. Paham nggih? Kalau kita bergaul dengan orang tambah jelek, niki kudu berarti kudu mencil, kudu muzlah. Niku mawon. Lah, niki bahayane wong kumpul karo wong, biasane wong kumpul karo wong niku kita tidak bisa menghindar dari wong-wong sing ndadekaken kita menika adoh kali pangeran niku tok mawon. Mula bahayane manfaate muzah yang menika terhindar dari kanca-kanca sing elek. Kanca-kanca sing elek. Ya.
Memang benar nalikane dheweke dadi konsonan kana ora pati keton elek. Tapi seketika kumpul karo wong apik dilalam munggap. Dilalam munggap umpama ya kanggo kumpulane karo wong-wong sing bluak-bluak lah. Lho lagi ngaji batire guyu dheweke kiye ora kerasa. Dadi keton lha niku berarti pengaruh pertemanan itu sangat mempengaruhi. Kagak wae itu. Ana maning sing turu ya namane ibul sih. Pikirannya kapitalis. Pokoknya kira-kira orang untungnya mending turu. Turu temenan ya. Lah Ibrahim bin Adham niki sangat terabas cara sengen niki berburu dengan sedul pakaian lengkap, dengan perbekalan yang lengkap. Tapi piyambakipun menika dalam perjalanan nggih lenggah badhe mbikak napa dadaharan tiba-tiba roti ingkang badhe dipun dahar niku dipun rebut kalian manuk niku. Direbut juga mabur. Piyambakipun boten karena jengkel kali manuke wong-wong sugih, cuma heran. Kenapa ada manuk begitu beraninya kepada sang pemburu kok malah nyerobot rotine Ibrahim bin Adham ya. Akhirnya kalian piyambake dipun buru terus. Setelah dipun buru, manuknya ngilu buater banget kayak manuke wa. Wik. Padahal ora dikelapaki wa. Setelah ngilu diperkit ternyata manuk niku nempel teng pundake tiyang ingkang sibuk dipun bandha. Lah manuk niku ngonyor-ngonyoraken roti kalian tiyang ingkang sibuk dipun bandha. Akhirnya manuk niku mabur rikala Ibrahim bin Adham merek dipun tangledi kenapa panjenengan kok dipun bondo sanjangipun kula sampun seminggu ya dipun bandha niku lho kula sampun seminggu dipun bandha. Lah saking resane pangeran Gusti Allah menika ngutus ken maringi roti kali kula ginamung niki roti ingkang kula pangan. Berarti nek sampean lagi kencut, ya kencut. Lah nek kencut cepet ditokna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.